Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawulujengan karahayon punapa dene sih wilasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah kajiwa lan kasalira katur panjenengan sadaya dalasan kula. Katur para sepuh pini sepuh ingkang sampun poning pamawas lebeng pitutur ingkang kula bekteni. Para tamu, kakung mbah putri ingkang dadi kalingga murdaning akrami maliginipun. Katur Bapa Tugiman sak pangomyong inggih kadang pisan sutresna ingkang kula hormati. Kanthi linambaran unggah-ungguh saha tata trapsila. Mugi dipun aksama kula cumantaka marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sadaya ingkang nembe kiwala ambal pangandikan inggih awrat mradapa saking kepaningipun Bapa Sabar sekalian garwa bilih kula ingkang piniji minangka talingipun basa kinen hangaturaken menggahu daring gonta baparing setya wigatos ing ati pawiwahan prasaja wonten ing mrika lenggahan enjang punika. Inggih saking kabekta maka ing manasa raos ing sih katresnan panjenengan saya. Bapa Sabar sekalian garwa mboten kuwawi matur piyambak. Jih menawi mboten saged kawiyos sing latihan namung kandhek wonten ing jangga. Lajeng hanyar dumateng kula kinen matur wonten ing ngarsa panjenengan sadaya. Hananging saipun kula hamur wani lekas wekasing Kartika tining setya. Supados purwa madya ing wusan mangke. Gusti Allah tansah paring rahayu wilujeng kas ing rubita nir ing sambikala. Kepareng wonten ing mriki kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Kemagung kanthi lafal alhamdulillahirabbil alamin. Inggih peparing rahmat hidayah so nikmat gumlaring alamat gesang wonten madyaning beberan agung katitik rahayu sagung tumati tansah kajiwa lan kasalira katur panjenengan sadaya para tamu kakung mahputri lumeberipun dhateng kula pribadi ingkang sehingga kita sedaya saged makempal manunggal wonten dalem pawiwahan mriki kanthi pangajap hanunggil rasa ngestreni so paring tambeng donga pangestu mugi-mugi anggenipun Bapa Sabar sekalian garwa ingkang hanetepi darmaning sepuh mahargya suta margi siwi mugi-mugi tetep winengku ing suka basuki. Para tamu kakung mahputri ingkang kula hormati, madyaning pawiwahan prasaja wonten ing mrika lenggan enjang punika lumantar pribadi kula Bapa Sabar sekalian garwa ngambali ngaturaken pambagi basuki wilujeng rawuh sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan suka bingeng manah ngantos mboten saged rinumpaka ing ukara menggah rawuh panjenengan sadaya ingkang salajengipun mugi panjenengan sadaya kasakita nopinara wonten ing papan pelenggan kanthi mardu matikaning panggalih ngantos sak paripurnaning pitaca pahargyan wonten ing mrika lenggahan enjang punika menggawa sing wigatos pawiwahan prasaja wonten ing mrika lenggahan enjang punika kados dene kacetha lumantar Kintakawara ijuan punapa dene pawarta ingkang katampi lumantar Bidandunging Karna bilih Bapa Sabar sekalian garwa hanetepi darmaning sepuh margiya suta margi siwi ngentas pitulus tanaya putrinipun ingkang sesilih pun Roro Alisah Kasita Asmaul Husna tanaya putri saking Bapa Sabar Ibu Ina ingkang pidal wonten ing padukuhan Tegalan RW kali RW 6 Donudan Ngemplak Boyolali ingkang sampun kajatu krami daup kalian Bagus Tripurnomo tanaya kakung saking Bapa Tugiman Ibu Partini ingkang pidal wonten ing padukuhan Manggung RT 6 RW Gangsal Manggung Ngemplak Boyolali menggawe ijab kabul miturut satataning agami lan nagari sampun kalampahan kala dinten Respati Cemengan Surya kaping 7 wulan Widarpa warsa kalih 26 tabuh 11 enjang mapan wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Ngemplak lan wonten ing dinten menika Dite Jenar Surya kaping 11
wulan Widarta warsa kalih 26 dipun adani upacara dapanggipun Sri Pinanganten Sarimbit. Miturut adat widi-widaning sampun sinengker wonten ing padukuhan Tegalan Donutan Ngemplak Boyolali. Pikantuk donga pangestu panjenengan sadaya saged kalampan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun mawantu-wantu panyuwunipun ingkang hamgati. Katur panjenengan para tamu kakung Mahputri mugi-mugi wonten sukalilaning panggalih. Paring jurung pujastawa pujastuti mugi-mugi anggenipun Sri Pinanganten Sarimbit gebyur bebren wonten madyaning bebren agung tansah tutrun-tutrununtungan bagya mulya ingkang senedya rahayu ingkang sami tinemu basuki ingkang sami kaesti enggal kapaningan pituwasing pandebayatan momong putra kanthi prajanjen berat renancang ingkang singgo dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para tamu kakung Mahputri ingkang kula hormati, kaleksananing titacara pahargyan wonten ing kalenggahan enjang punika saged kalampani kanosi pamjantu panjenengan sapara sanakatang pawong mitra tangga tepali sapara krida dharma ingkang sampun kepareng-paring pamjantu ingkang awujud punapa kemawon ingkang sanyata saged hangentekan menggas sanggaman sapa repotipun ingkang wagati lumantar pribadi kula popo sabar sekalian karo ngaturaken saagunging panuwun. Mugi-mugi sikatan man panjenengan sadaya dados ngamal kasenan ingkang sengga pikantuk lelir ingkang satraju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah. Para tamu kakung Mahputri ingkang kula hormati, tumaping gati wonten ing kalenggahan enjang punika tepi saderengipun sampun rinancang rinumpaka kanthi tumata rinacik kanthi tarik-tarik suprandini taksih kathah bab-bab ingkang kirang meranani dumateng panggalih panjenengan sadaya setengah saking bojo krama ingkang boten anuju prana anuh ingkang kirang wanuh lungguh ingkang kirang munggusa sudu ingkang kirang lawuh amargi kawontenan lumantar pribadi kula bapa sabar sekalian garwa nyuwun lumentring sih samudra paksama boten katalopen katur rombongan campur sari sedayu ingkang midil saking Boyolali ingkang dipun pangarsani Raka Masikit. Mugi-mugi atur pasugatan lelangan kalawan dados nusukara taning panggalih sopanglipur sawetawis. Minangka pungkasanipun atur saking kula pribadi. Minangka talingipun basa saking bapa sabar sekalian garwa. Anggen kula matur tartamtu kathah tunutungkaping atur. Tutur kelantur-lantur kiranging suba sita ingkang singlar ing reh tata krama. Jenang sila water parisusundiran. Apuranta menawi wonten atur lepat kawula. Papat puput papuntanipun atur kanthi asesanti. Rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Akhir kali, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur sapala ananging wiyar tebanipun bobot sutrapsila sarjana pendidikan kaleksanan kasembadyan nuhoni dawuh saking ingkang hamengkukati